maaf ya sayur deh. Berarti 3 kilo mawon. 3 kilo ta. Sing 3 kilo ah. Heh, 3 kilo apa 10? Ono 3 kilo yo. Kene iki. Hah? Ono sing 3. Iki sing 3 kilo mawon, Bu. Nggih. Nih, Bu. Heeh. Biro anu ya. Gendiam. Yo, nggih. 1 kilo, Mbak. Gendiam iki. Hah? Oh, nggih. Balik 10, Mbak. Balik 10? Heeh, oh, nggih, nggih. Ngeten nggih. Nggih, nggih, Bu. Napa ta, Bu? Ya. Ya cuma sak liwat. Ya, 10 tok ya. Halo. Jadi wangi ya, terlalu gila mang. Tiba aja petang gitu. Bapak tuh berlima. Bapak. Alhamdulillah tanah tinggi. Hahaha. Aduh, udah lah. Nang di?